wabarakatuh. Kembali lagi di channel Wino Sero Menyohai Indonesia. Kali ini yo guys, bakalan apa juga lampu. Mesin lampu pemirsa, wes ditelepon kawe dingi tak beno ae. Ya anu, ya apa? Pecah kae apa? Neng di. Neng cepu kono lho neng isor jembatan, guys. Yes, yuk kita berangkat menuju. Saya ndek maju, guys. Ya Allah, anake wong-wong pemirsa delok. Loh, anake wong, anake wong-wong ki delok, ey. Hey, mobil. Hey, kita yuk. Yuk, kita berangkat menuju isor jembatan pemirsa. Soalnya dia. Gaya sak sregep pemirsa, kene ndi kowe? Telak, tendang apa ora nek kuwi? Ayo, ayo. Walah banter akeh klub pemirsa. Ayo, ayo. Ayo. Awas aja mering-mering. Bocil FF-nya. Bocil FF kuwi lho, Dok. Wah, ayo cepat ayo. Kesaan. Ayo cepat, Renai. Ada tiba pura-pura jatuh. Ki pemirsa wis sampe tekan panggon nih. Eh, lu. Ayo. Cepat. Kita sampe tekan kene, guys. Tinggal piye? Eh? Eh, guys. Ayo. Hore, tekan di sing sendi. Baterem di sini. Bu. Lampu. Yo, sini. Timbang yo. Timbang. Pirang kilo kowe? Nganggo timbel. Kilo timbele. Halo, Bro. Iya, antar nek omong. Bu iki pira, Bu? Sak kilo iki 20. Bintal lah. Maksudnya berapa puluh? Bandule kleru iki. Kleru. Kemen lho ngopo? Iki ngopo? Eh, ngopo? Iki, Bu. Soblo. Telu loro, guys. Ngeri mu yu. Enggak ya? Pemirsa. Jual. Disuntek. Tak telamek kerdus ya, Bu. Mau nek kena sikil pemirsa. Halo. Hei. Nek kena sikil. Hei, kosek delok e. Bu. Kendinem ya Allah. Tok mano ciblok aku wak wasneni wong. Joli le. Ya ya. Di miring ni. Ya, Bu, gak jero ae, Bu. Hei, kono kursi kono benang. Aku wedi e. Ciblok gak wah eman-eman pemirsa ya gede-gede ya ya kalau mau nyu tekan kono kan ndang ya ndang itu tuwe oh iki jek enek-enek tuwe coba hitung sek warna sek ae yakin. Spal gas, guys. Ana. Nawar kresek jupuk. Endi? Anak satu. Sino delemen. Lah. Nger warna ya. Kok tak itung iki. Ya yo. Panas. Ya lah semua tu lagi. Jangan tak kena, tak sah nyo. Dia aku tak tahu. Lagi nak. Kalau mas sana, mas. Duh, sing dia salon MC lo, kok rak kenal kalau nama merah. Tak itu ngesek pemirsa yo. Ini tak isah, dia kerasa kedek. Pasal sing kecil ya lho, kok kena uang. Dede, pake wonge sambatan pemirsa.
Lah ada iku no. Wes. Untuk mesin, alhamdulillah. Ya Bu yo. Ket poso kae yo Bu. Wes kono kok diresiki ibuke ya Bu. Makasih Bu. Ayo. Bye bye. Pulang. Jupuk kaca. Kowe lho gowo. Nah. Ayo. Makan-makan yo. Bu ego yo, Bu ego ya guys. Bu, mantap nggih. Nggih. Kita pulang ben diresiki. Lah, makan-makan diresiki. Masuk menggo ya cul bal kono. Para munggah, Dik. Lah. Menggo kayak ngarep. Kita lanjut ambil kocok lampu yang kecil pemirsa. Oke. Dadah dulunya. Oke. Guys, sudah sampai rumah. Maksudnya rumahnya. Assalamualaikum. Mbak panen. Yo. Tak iwangi pura? Yo, Assalamualaikum. Iwangi nganu mae? Ngitung duit. Oke, okay, nek senang omahe. Sampai aneh. Nah, kok dunung sih? Eh, ki enak regane? Oh, cukup dhewe aku ora dulu. Kak nambak lampune. Iya kan. Ndi? Sik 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 sing kono. Kak enak. Wong enak ndi, Mbak? Oh, nek Semarang sing pupute nang Jogja. Nek Semarang nek apa iki? Anu, entar ade pupuk. Acara apa? Wis gak apa-apa kene. Acara. Ya, Dik. Lah, hei. Acara apa, Mbak? Anu deh kan kerja. Kafe kerja itu centeng panggilan. Oh. Rasa ngenteni terus centeng nang omah. Jo lah. Kok gak melok sing puput? Enggak rasa puput. Maksudnya kok gak melok jupuk, Dek? Mari. Lah wis padha montoran Dek. Walah montoran loh. Nah, kok ngono. Penak numpak anu wae. Ki lho, Mbak e panen brambang mbah pet digombrok apa, Mbak? Brambang nang warung Dek. Heh? Mbak. Mbak bayar sekolah anake. Duh, anake kuliah, guys. Anake. Endi kuliah iki, Mbak? Nanti, Mbak. Nang Jonegoro. Jonegoro. Anake kuliah, pemirsa. Yo go tuku. Kuliah. Apa yo tinggal bayar sekolah yo, Mbak? Anake sing cilik yo. Oh, lu cilik sing cilik biasane. Oh, iya. Sogi. Masuk iki. Kalau kowe kula iki iki wis tuwa ae 15 buat sik pemirsa. Wah, aku mbok kon. Kan sare apa wae ora. Ber ya, Pak ya. Aku coba. Sejenenge sing cilik mung ba. Iya, cilik iki Pak. Montor sejenenge njero mobil. Ya, jujur iki malah. Monggo. Cilik wis, Pak. Sangat pasti ini. Gerembang iwak e pakan entek, guys. Kena dadi suntek, Dek. Lampune dadi suntek. Apane? Kuwi lho lampu. Oke, iki lho nganggo sak sik pemirsa. Tak jupukno sak. Ini adalah kamar bobrok.
Ya, Kak Kenal. Kayak sana waranu kok jadi ayah nek berjemaan berbi dan dan. Kak Kenal. Ya, disuntek. Disuntek, guys. Madep sini ya. Wes lho. Wes kaya ngisor kono. Terus? Pi. Kocone. Lah iki cara meneh nek ngene piye, Dek, Mam? Piye? Nang dalan. Ora lah. Tak seneni kowe. Nyah. Wes oteng sik tak jupuk lho. Hehehe, nanti nanti. Cekeli sik ngene nek ngatini engko. Lho, yo Allah, kelat kabeh kedose. Oh, wow. Aha. Aku lak ya wis omong e, Bu. Bu. Miki lho ya, pemirsa. Urung anu wis RC, kocone pecah. Pecah gede. Pecah gede kok ya. Andane ya. Ngene iki kedose ora beres. Mangkane aku ini nganu ni kocoy mah. Wis masak iki aku. Wah, Bu, Bu kono anu ketok kok malah. Iya. Oh iya, maaf pemirsa. Sik, kulo tak cukup ngadah neh. Oh, alah. Nangis. Ya wis ora apa-apa. Nih. R1 pecah. R ya apa? Rugi. Oke, gini. Begeli Bu aku. Sabar, kok repot ngono. Yo. Iki yo si, iki yo kudune di. Wis, tak tonton sik, guys. Di mangane anti. Lagi ngam. Guys. Nek gak diselong-seling ngene. Iku anu sak. Wes, katene. Wes guys, yo ki mang dadi. Wes rene awake dhewe, aku mek munyun tenene, Dik. Dadi wangi. Alon-alon. Nanti kalau batu pecah. Pecah. Ayo menangis lah. Nek wes pecah sak media pemirsa. Aku ketok warani ngene. Ketok paling. Nek rene yo. Ora iso. Limo, yo. Si, lu, kimang jake. Jadi ini langsung sasep. Jupuk mesin lampu neng rosok soalnya wis dibarbel wis telung dino pemirsa itu nelpon mbak ijek nganu jupuk lampu ngono be apa SMS barang tapi aku gak iso balesi soalnya ora di pulsa. Mergake kan pulsa biasa. Mm-hmm. Mas pemirsa kemang tadi yo keserane awake dhewe yo nyo njupuk mesin lampu neng kroso. Jangan lupa subscribe lonkan dan komen subscribe terlalu dijar sebanyak-banyaknya di bawah iklan rezeki ben terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ho ya. Dadah.